kating suwanto lalapuan ne o hai et e et kang kinalong tri prakoro guna kaya poro ningkang tenan tapi nohoni
sagunging para pamirsa Bagong Subawana Putri ing ngunten ing suka ing Basuki haning tratah Dusun Cingkang wonten ing rekalenggahan menika kala sok rombongan saking paguyuban Trangga Tirta Kencana ingkang medal saking tratah Desa Jambu Dusunipun Karang Tengah ingkang dipun pandegani dening Bapa Sudarso lan dipun tanggil jawab dening Ibu Susi Telasan Bapak Soni. Ing rekalenggahan menika badhe hamaringi hiburan awujud beksan-beksan Banyumasan dalasan gending-gending Banyumasan kangge hang libur para warga masyarakat sedaya lan mugi saged dados jampi sayah para panjenengan sedaya ingkang rekalenggahan menika rawuh wonten ing wisata Curug Bandung Indah. Lan saderenge kalau sak rombongan ngaturi gending-gending utawi beksan-beksan mbok bilih mboten ingkang trap ing manah mboten namung kalu tuna genging samudra banget sami. Kanthi atur sugeng hamrih kesani nuwun nuwun nuwun.